Amun to aku kok ora ikut pakan mesti wae aku iki bukan iki diposomo. Uripku saiki melok iki diposomo. Yen ora ngarit, aku ora ngomong nang kene aku ora bisa mangan. Wis jajal tak. Mau samane kene to, Kang. Ora ngono lho. Aku iki gumun karo kowe lho. Gumun perkara apa, Kang? Yo wae. Aku ki ape ngarit golek pakan kebo. Lho kowe kok sumusul aku nang kene. Engko rak kulitmu gatel eman-eman. Ora apa-apa. Nyatane sampe dina iki aku ning tegalan ora apa-apa kok. Nanging beda yen to aku saben dina golek suket. Sak wis nang Tegalan nak mung ngangklangi sawah, ngangklangi tanduran to. Ono. Ngomong, pancen tak sengaja. Dina iki aku sumusul sampe ning papan kene. Mergo ana perkara sing arep tak bakake karo sampeyan, Kang. Dadi ana bab sing pengen kok rembug lawan aku. Bener. Kira-kira iki wadi apa ora? Iki ya wadi banget kanggo aku karo sampeyan, Kakak. Wah, cilaka. Yen wadi ki mengko upama dingerteni wong liya, kejebakulan kowe mesti wae bakal nandang wirang. Wis to sampeyan rasa dadak kuwatir. Ning kene ra ono sapa-sapa sing ngono mung aku karo sampeyan. Apa ya tenan? Iya. Yen pancen sekirane mau wadi, coba kandhake, mbok menawa mengko aku bisa bebantu lawan kowe ra. Tak bloko ning aku rada isin kok, Kang. Aja dina ya. Kok isin sing kok karepmu iki piye? Wis aku tak bloko wae karo sampeyan. Ngene ya Kang Momo. Tenane aku iki tresno karo sampeyan, Kakang. Piye? Aku tresno karo Kang Momo. Wis lumrah yen to kuwi tresno aku. Mergo kowe iki bendaraku, aku nang omahku ya baturmu ya buahmu. Dadi wis lumrah umpama bendara seneng lawan bature ya wis tak anggap wis lumrah ya kok agakane wong liya ngono kae. Nek beda kok, Kang. Tresno sing tak karepake iki ora antarane abdi karo bendara iki ora. Lah sing kok karep Nanging tresno sing tak karepake, aku kepengin dadi bojone sampeyan. Piranti. Kowe mau mlakumu rene ora nyandung kowe nimang to. Ya ora. Lho kandamu iki lho, aku malah ndadekke kudu guyu jar. Kudu guyu iki piye aku Iya. padha oponane. Iya wae. Kok kowe ngandhake seneng kalawan aku, jare pengen dadi bojoku. Iki umpama konangan wong desa-desa kae. Ndah epo kowe ti guyu. Ndah epo aku ti ece kae lho momok duweni bojo, Wiranti anak iki dibosono sesugih. Momok iki apa wong mlarat gendong jagat, beda derajat iki ra timbang Wiranti. Pancen bener Kakak kabeh tembungmu. Nanging sampean iki kudu ngerti. Ngerti perkara Jeneng apa? tresno iki wuta, ora mawas pangkat derajat bondo lan donya. Mung ati sing dadi pawitane. Tur meneh Kakak. Yen perkara tangga teparu sampean rasa dadak isin. Ora rasa dadak gagas wong liya sing baku aku karo sampeyan Kakak. Berarti lamun to tresnamu mengko tak tampa. Lamun to iki engko kabeh konangan wong tuamu, apa sekirane kowe lan aku entuk lilahe wong tuamu urip bebarengan. Iki sing tak kuwatiri. Yen perkara kuwi kabeh wis dadi tanggung jawabku. Aku bakal tanggung jawab sautuhe Kakak. Yen mengko ana apa-apane wong tuamu ku tanggung jawab. Iso. Yakin? Yakin. Ya ngono saguh. Ngono kuwi kowe. Pripun, Pak? Wiranti, Iki kula Pak. pamit ning sendang umbah-umbah. Jebul kowe kok jang-jangan karo si momok, Segede pangapurane kalamun aku ngapusi karo sampeyan. Saiki sampeyan wis ngeteni diri, kalamun aku kan kang Momok iki sono sambungan tresno. Kula saka kuwi ya Pak, aku njaluk rapi karo Kang Momok ya. Ora iso. Momok, Nggih. lho kowe iki dadi menungso kok ora ngrumangsani. Rumangsane pripun? Aku iki lek pangonku pegaweanmu iki mung angon kebo. Nggih, kula Umpama kowe iki ora tak tulungi. Kowe iki ora iso biadok. nggih kula ngertos, Pak. Nanging sampean iku ampun nglepatake kula. Sing lepat niku Wiranti. Kok sing salah Wiranti? Ingkang miwiti tresno niku mboten kula jare. Nanging Wiranti nembung tresno kalian kula pengin dadi bojone kula. Tenane pun kula elengke
Nanging Wiranti niku mboten mendho malah sansaya ndodro pengen bacut dados bojone kula. Ning lek kowe gelem nampa, Nggih kula tampi. kowe iki anake wong melarat, tempurat, jenjong jagat. Apa neh kowe iki wis ora duwe bapak? Uripmu el, pamora ndak tulungi kowe ora iso ngingoni mbokmu, kowe dhewe ora iso biadok. Mula wiwit iki dina kowe aja cedhak-cedhak karo anakku Wiranti. Aku iki juragan kebo sugih wong sak landha. Lho yen pomo aku duwe mantu kowe. Ayo popole kowe arep nguleni bandaku donyaku ya. Mboten, Pak. Nggih matur nuwun sampean pun ngrengkuh kula pinangka dadi babule sampean nggih pangone sampean. Nanging niki babakan tresna. Kula nyuwun kanthi sanget mugi Ki Diposoma niku paring lilah kalih kula lan Wiranti supados urip bebarengan, Pak. Aku supaya ngrabekke kowe kelawan anak. Parep. Ojo ya Pak, yo mesake kan ngomong. Aku Diposoma sugih ben. Ini kan Duh, Pak. peduse sampean sing gawa wedi sing sungune jambrang kae to Pak Nek. Lho mati. Keboku. Sawang saka kaduan sajae sampean mau mlayu-mlayu ana apa? Nggih, Pak. Tenane kula niku badhe dipun ajar, kula badhe dipun pateni. Lho lah perkarane napa? Nggih perkarane nggih niki. Wong wadon iki Sampeyan seneng. nggih. Jeneng wong seneng kok dipalangi iki padha karo nerak kodrating Gusti ingkang murba dumateng. Lara-lara kados ngaten to. Ceritane pripun? Kula niku rak pangone wonten teng omahe Ki Diposoma. Desa Landu niku. Lah niki yogane Ki Diposoma. Namine Ranti. Sahrene Ranti niku nembung seneng kalih kula imbangi. Emane sedaya kula wau kadenangan kalian Ki Diposoma. Mboten dipun lilani kula dipun ajar sak temah kula badhe dipun pateni. Ngantos kula keplayu dugi wonten ing mriki. Lah tiyang sepuhe sampeyan apa ora tok waduli perkara iki? Wiwit cilik nganti semene gedene kula niku dereng nate ketemu bapak kula. Ngono. Nggih, Lah ceritane sampeyan kuwi piyayi ngendi? Kula- Anake sapa? kula niku rak momok anake Mbok Sarini saking desa Miyono. Sampeyan iki momong Nggih, lajeng anake Sarini. leres sampean niku sinten? Aku Saridin Syekh Jarwo. Bapak Saridin. Ana. Wiwit cilik nganti kula dewasa niku mboten nate panjenengan emong. Panjenengan mboten nate paring kabar le simbok niki sakniki loro-loronan, Pak. Ya jane ya kesaru rasa kepengin ketemu kalawan momok karo biyungmu Sarini. Lah mung wae mergo ana pegawean. Mestine kowe wis diceritani sembrono. Inggih, simbok pun cerita lamun to bapak
nembe kemawon nindakake laku ngoten. Iki dina aku wis wajib kudu bali ana ing wewengkon Miyana utawa Pati. Ngaten. Parandene kowe ana lakon sing kaya ngene ndelalah ketemu dalan. Nggih, Pak. Yo jeneng kowe anakku. Aku tak mbudi dhewe piye supayane iso dipopo. Apa? Aja naik. Bajingan melayu malang godol anakku. Wong tuwa niku nek iso mbok rasah ngamuk. Jebul kowe golek bolo. Kowe golek bolo. Boten, Pak, boten. Biasane nek umur kurang luwih wis 70 taun niku nek ngamuk niku mengke penyakite ludira inggil engko dadi stroke. Apa ludira Dira inggil iku napa, Pak? Iku lho darah tinggi. Pripun? Ora susah kowe melu cantuk lawung bab perkara iki. Mergo iki perkaraku karo si Momok. Dheweke wis wangi seneng karo anakku. Wong urip ning alam jagat niku sak wanci-wanci lan sak mangsa-mangsa dijaluki tulung ya kudu aweh mapan iso rek ngoten to. Lah kula niki dijaluki tulung bocah sak kaloro niki jarene ndika niku rumangsa dadi bapakne ora kecunggah ora seneng perkara nek duwe mantu ala kaya ngeten. Ayen rupane ora maido bagus. Aning wong kuwi anake wong melarat. Oh kuwi wae yen ora tak ingoni bendina tak kon angon kebo. Dadi sampeyan kuwi nyenengno anak nganggo ukuran donya. Donya niku kena ing lunga, derajat kena ing minggat. Ning tresna niku peparingi sing maha gesang. Sampeyan kuwi aja terus sak Wis ora usah kowe iki tutur-tutur karo aku. Tutur mbok menawa lali aku tak ngeleno. Ora to. Pripun perkara niki Mergo aku ki ora tau ngerti karo kowe. Nggih. Lagi iki aku ngerti karo kowe. Tenane kowe iki wong ndi? Jenengmu sapa? Ana sambung rapete apa karo Momok? Kula niku wong Miyana. Miyana. Jenengku Syekh Jangko. Syekh Jangko. Ning nek neng Miyana jenenge kula Saridin. Sinten? Saridin. Waduh. Nuwun sewu. Malah kaget mung perkara mireng Saridin bae kok terus Kula niku krungu kabar pripun. yen Saridin niku wiwit anak-anak cilik niku mpun dilunga, anake ora diurusi, ora diopeni. Kabare niku mbuh urip, mbuh mati. Jebul kok tasik Nggih perkara kedadian teng Pati biyen nek menawa jenengan rak ya isih enom jaman kae. Lah kula niku nglungani piye supayake kula iso nemokake dununging urip. Lah terus perkarane kok apa ya mung sak perkara bebojoan mawon. Kok sampean nglarang karo momok kalih anak sampean iki. Yen perkara momok gandeng kalian anak kula. Nggih. Kula niku janjane nggih mboten pati nesu. Lah terus perkarane no. Aning sing dadekke susah ati kula. Nggih. Momok niku ajeng kula saweg belukan. Dienjani lho jebul kenging kebo kula sing gedene sak rondan nika nganti kebo kula mati. Monggo niku pun dinyang 90 yuta kula mboten angsal. Ngono. Nggih. Jane sing salah niku momok apa sampean? Nggih. Aku sing nyawat sampeyan mati kok momok sing kon tanggung jawab niku pripun? Amarga nggih kegawa mangkel ati kula. Karep kula sawatke momok ben momok mati. Lah terus karepe sampeyan saniki pripun? Kula niku getun kebo kula sing gedhe niku mati. Pun saniki kula ngedeke sayembara. Sayembarane napa? Sinten kemawon sing saged nguripke kebo kula niku, kebo kula ajeng kula wenehke.
Lho. Lah mosok kebo nek wis mati iso urip melih niku pripun? Ah nggih. Sinten ngertos yen wonten tiyang ingkang saged ngoten lho. Kowe wani apa ora? Kula niku nggih boten saged kok, Pak. Kok Eh, menawi sampean mungkin nggih saged. Kula niku eman timbang mati, menawa iso urip meneh kula keke sing iso nguripke. niku tenan guneme. Estu. Ngenten mawon sopindihan besan. Pripun? Kebo nika mati napa kowe? Mati ngaten. Mama amruhu idza arada sayan ayyaqula kun fayakun. Kebo sampeyan nika turu sedelok meneh tangi. Belum. Saestu. Nggih. Kebo kula gesang meleh. Saniki ngaten nggih. Pripun? Pun mangsa bodho kebo kula tak lebokke kandhang meleh. Sampeyan niku percaya karo sing gawe urip napa mboten? Ah nggih, percaya. Ikhlas niku manggone teng tutuk napa teng ati. Ah nggih wonten ati. Mau ngarep sampeyan pasang saya giri. Sapa sing aweh pitulungan nguripno kebo ajeng diwenehno. Lah nek ngoten niku ora padha karo ngeculke sirahe nggondheli buntute. Nggih pun, kula nglenggono. Kebo kula iso urip mawon seneng. Saniki kula sukake sampeyan. Monggo. Kebo kae jajal lebokno panggonan kae. Nggih. Kae coba. Nggih, terkadang niku nggih. Aduh, Pak, mboten saged. Mergo sungune mblantang niku mboten saged dilebetke kandhang. Sungune gedhe to. Nggih, gampang iku. Ah coba tak jajale. Nggih, monggo. Wong kebo semono gedene kandhang mung sakmono lawange ya ora sep. Nggih. Lho. Kebo sumu. Mung gitu. Wah. Pripun? Sampeyan iki jan ngedap-ngedapi kok. Mboten neneng daya angel lamun Gusti wis ngersakake. Sungu semanten gedene jlaprang kok Ayo. saged sampean Maune sampeyan arani kebo napa? Ah nggih. Kebo Damplang. damplang, mergo sungune kan jlaprang. Nah, sakniki dhek tak tekuk. Nggih. Nika tak jenengke kebo dungkul. Ning merga nika arep upeni anak kula tole momok ning wewengkon Landoh. Nika katenao kebo Landoh. Pengen omah-omah karo momo. Entuk. Bapak oleh, Nduk. Wis matur nuwun ya, Pak. Ikhlas tenan lho nggih. Ayo iki anak tak pasrahke kowe ya ben ana sing apik lho ya. Anu ngeten besan nuwun sewu momok kalih calon mantu. Enten perkara kula niki arep sowan ana ing Kadipaten Pati. Sauntara ndika tak aturi kondur. Mengke benggang dina kula sing tak ngusune. Rasul lho nggih. Nggih, monggo. Ayo. Nyai Kerawat Adipati saka Pati kesana. Wonten inji. Nuwun sewu saderengipun kula nyuwun pangapunten menawi wanci surup surya kula minggah wonten ing kasuwaran Mekah. Tertamtu wonten wigatos ingkang kapara penting. Pancen estunipun wonten wigatos jalaran ing Kadipaten Pati. Wedal sakmenika geger Kanjeng Sultan. Pati geger. Nggih. Kok bisa ya? Kang dituhaken dening Ki Andorante. Kathah wilanganing prajurit sami dados korban mila
ngantos kula minggah wonten ing Kasultanan Mataram badhe nyuwun sabiyantunipun Kanjeng Sultan. Kakang Mangunana badhe nyuwun sabyani. Inggih. Sabyani harupi menapa? Kedah nyingkiraken Ki Andorante. Kangge cara menapa kula kedah saged nyingkiraken? Perkawis menika kula mboten mangertosi nanging kula nyuwun iguh dumateng Kanjeng Sultan amrih panjenengan kados pundi Ki Andorante saged mati. Prameswari. Iji. Apa slirahmu kelingan marang Kakang Sek Jangkung ana ing pati pesantrenan? Ngeten Ji. Kakang Sek Jangkung kae minangka tuwa-tuwanggane wong pati pesantren mula aku arep sowan ana ing pati ngersane Kakang Sek Jangkung. Ngeten. Aku njaluk pamit dhisik. Ngeten Kang Mas. Ternyata dherekan suku tindak ingkang ngantos tidak. Kanjenge Mangunana. Kaleresan kepanggih Kakang Sek Jangkung wonten tengahing wana mboten menapa nggih. Nggih, mboten dados menapa namung kemawon raos sing pitaken kok ngantos Yai Sultan kasdu tindak wonten miyana sareng Kanjenge Bupati Mangunana. Enten lah napa? Lah menika prakawisipun Yayi Kakang Adipati Mangunana. Menawi wonten ing pati pesantrenan menika tuwuh geger ingkang ageng ingkang dipun tuwuhaken piyayi ingkang nami Ki Andorante. Lah wonten ing pati pesantrenan menika lak wonten panjenengan Kakang Sek Jangkung kok ngantos Andorante saged damel dredak wonten ing pati. Nuwun sewu Yai Sultan. Mapan kula nggih boten ngertos kawontenaning pati. Namung kajengipun padhang kula kepengin nerang terwaca dhateng Kanjenge Bupati Mangunana. Kakang Sek Jangkung, Terus pundi kan? estunipun pati ngantos geger dituaken dening Ki Andorante. Menika mboten kasedu. Tiang-tiang badhe manembah dening Gusti dipun brangkali, dipun balangi watu sak temah kula emotaken mboten purun. Tumindakipun mboten sangsaya mendho, sangsaya ndadra. Nggih. Mila kula nyuwun sabiyantunipun Kakang Sek Jangkung. Lah sekintenipun para senopati napa mboten mimpi? Kathah wilangipun senopati sami gugur. Ngeten Kanjenge so panjenengan Yai Sultan. Nggih. Nek enten dongenge wong Jawa niku kejawi Andorante menika nggadahi kapitayan Jawi, piyambakipun ugi nggadahi Aji Jaya Kawijaya. Mekaten nggih. Ingkang dipun wastani Aji Pancasona utawi Rawa Ronteng. Pancasona nggih. Lah nek sedaya kekuatan menika sampun manunggal kawastanan pajupat lima pancret. Niku nggih kedahipun raganipun ampun ngantos dados setunggal nyawiji. Menawi mboten dipun pisah mawi cara menapa kemawon nek isih utuh wujud wadah nggih tasih sugeng Yai Sultan. Dados ragane kedah dipun pisah. Nah, Kangge cara menapa Kakang enten Jangkung? cerita wayang ning wis kesoren niki Nggih. kula tutupne ngeten Mas. Nggih. Niku ana salah satunggaling pawungan ingkang boten tedas tapak palu sisaning Gurenda prasasat matine wae kudu disempal-sempal ning enten daya sarana. Menawi kapanjenengan kagungan kula ngampil limanipun utawi gajah. Liman denawi. Gajah nggih. Mangke kula sumatakaken gajah menika. Mboten sikap menika Kakang Sek Jangkung. Nggih. Kabar ingkang tampi kekaremanipun si Andorante menika sok ngunjuk waragan, Nggih. kalih seneng sok dolanan bocah Lha wadon. niku saben dintenipun jaman kula riyin nate kepanggih Kanjeng Mung mawon kekuatan iki kejawi liman denawi tawi gajah kedah dipun tarik emas. Wah, ingkang rupi ranting. Ranting Mas. Nggih.
Mongko Mas jaman sakniki niku sak gram pinten, Wah? Mangke. Niku nak mboten teng Kasultanan Mataram nggih pati mboten wonten. Nah, disaranani mawon. Ben. Tampar sing ageng lajeng disunduk emas sithik. Ngoten Mengke nggih. didungani cara Jawa, cara Islam sae, bakune aja nganti telat magrib wong kula mengke gelek ajeng anu napa adzan. Lah niki sarana bocah wadon kan minut iki pundi? Wong wedok niku mboten kagungan. Oh, senopati kula kagungan anak wedok. Mangono neng. Sanggo praten. Bagan. Aku njaluk tulung wong wis wengi selak kepancal andan maghrib, ya. Ngersake napa nggih? Anakmu gawa rene kanggo milut Ki Andorante. Kados Ya ora kaya ngono pati lho tentrem. kados ngaten nggih. Monggo dipun tandu. Nika anak kula niki. Lho Mas Dwijo putranipun niki. Niku kula. Niki anake kula kok cape. Tumenggung to? Nggih, tumenggung. Nggih. Kula kinten arwahe Dwijo. Jenengan Asmane sapa? Kula Guranti. Guranti. Yo. Ah wis. Kene kowe dikersake Ndora Adipati Mangunanu, bayarane mengko akeh, isih mengko diperseni Kanjeng Sultan. Syarate tindak ana ing Sitinggil methuki karo Kiai Andorante. Pamriye sampeyan dodolan ciu utawa arak, Badek, mengke sampeyan mengko tak wenehi susuk pengasihan. Pamriye piye supayane si Andorante kapilulu. Ning sampeyan yo kudu waspada. Lan sampeyan kudu takon karingkiyane apa-apa bener kaya sing tak omongno ngono lho. Pangapasane apa takoni ya. Kados ngaten nanging mboten napa-napa. Sing Ora. apik mengko aku Aku yang burimu, kabeh para- Adipati. Oh, kados ngaten. Nggih, kula saged. Ya tindakke. Oh, nggih. Ono mangga. Jai Sultan, anak ibu mati, sangka dipun buktekaken. Monggo. Aku dheweane ngetoprak karo sapa iki? Ombenan. Woi. Wadine cak. Pripun Ki? Woi, bokonge cak. Nggih, bokonge pripun? Oh, mbane padha nampan iki. Sampeyan niku kula sadean ombenan. Dodol ombenan. Nggih. Kene, Cek. Tumbas. Wis perkara tumbas, perkara tuku kon dhisik. Aku tak takok, Cek, jenengmu sapa? Kula Guranti. Buranti. Nggih. Wis duwe bojo apa cek prawan lho? Anak bojo niku kula dereng gadah. Demenan. Kok napa malih demenan? Lah yo, biasane ku cah prawan niku wong demenan ya ora apa-apa. Tasih Tolong ya. prawan kula. Iki prawan. Nggih. Kowe dodol ombenan. Nggih. Sak botol pira? Sak botol niki. Iya. Biasane kula adol niku 75. Upama tak nyang entuk, Lho, kok binyang pinten? tak nyang 500.000. 500.000? Iya. Walah, nggih monggo. Ngono ya. Wah, iki cocok iki. Ngeten lho. Piye carane piye? Gure ra karuan iki. Wih. Ombenane bermerek. Kaya ning kafe ae, Cak. Ngombe ana sing ngesoki. Seger to? Ning ngene ya, Nduk. Pripun? Lah ning kowe ceh prawan, Nggih. upama kowe tak pek bojo ngono gelem ta ora? Kula dipek bojo. Iya. Lah, sampean niku tresno karo kula. Iya, aku iki duda. Wis ana nak 7 taun. Malah lak nganggur suwe. Nah iya. Gelem ta ora? Nggih kula purun. Tenan? Nggih. Iki ya cocok. Aku tuwa kowe enom, iso tak nggo sepoh. Nggih malih.
Aku iki nak mendem iki aku ngawur lho. Lho, ngawure pripun? Oh, anggere wong wedok ning ngarepku ya tabrak ngono. Aku nak mendem iki ngono. Nang mboten Upama kira-kira wabrake gelem. Lho ditabrak. Iya. Kok kados sepur. Lah iya, upama tak wabrak tak wambungi ngono gelem ta ora? Keri-keri ngaten. Lah iya, jenggote iya. Nggih. Gelem. Nggih mboten napa-napa nanging Tenan? sakniki. Lah terus kapan? Ngaten lho Ki. Iya. Kula niki lak calon bojone sampean. Hmm. Nek calon bojone kudune nggih napa wae niku kula ngertos. Ngono. Nggih. Ya kula niki kan Rahasiaku ya rahasiamu. Ya nggih, nggih kados ngaten. Kula niku gumun lho Ki. Aku mene manggon ndi? Jarine tiang-tiang niku lho. Sampean niku kok jaduke ora karuan niku lho. Niku lak mesti mawon nggadahi pengapesan. Rupamu dadi loro. Lho. Kula niku teng mriki lho. Kalian niku lho. Dengkol kok dadi cilik lho dengkol. Iki iro. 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 Nggih. Adane dengkol. Kira. Ya. Aja kuwatir. Kok mboten mabuk jenengan? Wis aku iki malikane kubam kitis-kitis. Mudeng ta ora kubam kitis-kitis? Sing apa? Wis mabuk sithik-sithik. Pun mabuk. Iya. Lah niku Kowe takon apa? Ngapesane sampean niku lho Ngono. napa? Mergo kowe calon bojoku tak dudohno. Nggih. Aku iki iso mati. Ning matiku ki angel. Kok angel. Mergo kudu ditarik karo rantai emas. Tarik kanggo rantai. Tuwaleni rantai emas. Mongko rantai niku larang. Ah iya. Terus bar kaya ngono lagi tarik karo gajah lagi aku iso mati ngono. Ngapesanku. Lah emas iku regane pira? Nggih sak gram Mas niku larang. Iki aku ame mau gaya apa iki? Iki gaya anyar iki. Niku manut mawon. Aku manut eplek-eplek kowe sing Penak. kowe sing bergerak. Nggih. Ya. Ya nek ngono ya aku tak manut. Wong iku guyu terus iki. Yai Sultan, laknatullah ala rosi wal kultasi bebuntune Gusti Allah mak bakal tumiba marang tiyang ingkang laknat. Niki ana tetembungan Jawa Sura Sudira Jayane ingkang rat lebur Ting pangastuti. panutupe ngatur si kumbanat si kitab. Assalamualaikum.